Sejatine awak iki dudu sapa-sapa urip ning donya sakderma lan sak madya rasa dikabeh diarani wong sepele luwe becik dadi wong biasa wae. Biasa bos rasa macak suke, biasa bos josok sing paling duwe, biasa bos ora usah sok alim, biasa bos ora usah sok artis, biasa bos rasa macak wong pangkat, biasa bos ra usah macan ningrat, biasa bos ra usah sok jagoan, biasa bos josok duwe kesaktian, biasa to bos josok sing paling bener, biasa bos ra usah sok keminter, biasa bos josok dadi wong melas sing paling susah, sing paling tertindas. Luwe gampang dadi kondang, dadi wong terpandang, seniman juragan